Iki lho Mas Jar kopi. Loh, kan aku gak njaluk gawekno kopi, Din. Gak apa-apa Mas Jar, sapa ngerti iki kopi terakhir kali ini sing tak gekno aku. Alah, opo ae, Din? Kan aku ya bakalan nang omahe bapak mbek ibu kono. Tapi ya mbok kapan? Kula aku rono gawekno kopi maneh. Durung budal, sampean kok wis ancang-ancang yo gekno kopi lek rono. Kopi buatanmu kan spesial, Din. Iya, spesial ngongkoni kok lek sampean. Durung ae ngongkon, wis komen ae. Lah sampean dhewe lho Mas, durung ae aku budal wis ngongkoni ae. Ya kon yo ngono, Din. Durung ae ngongkon, wis komen ae. Lah sampean dhewe lho Mas, durung aku budal wis ngongkon ae. Loh, lak sik jawab ae. Durung ngongkon, kok wis komen ae. Wis mbuh Mas terserah sampean, aku tak budal ae engkel-engkel antoke gak mari-mari iki. Awakmu nggowo apa iku, Din? Kok wake temen Ya barang-barangku Mas, mbek pakaian. pakaianku gak ono sing katut ae iku. Yo gak Mas, gak ono. Lah awakmu gak ninggal pakaian ta ndek kene. Bae kok mulai rene. Yo ora Mas, emben lak aku rene yo nggo salinan dhewe. Moro salin sak sempak-sempakku Din mbok gowo. Lah gak lucu iki gak sempakan. Kayak aneh dong rasanya. Yo sampean iku Mas sing aneh-aneh ae. Tekku mbek tek sampean iku beda. Yo bae jenenge menungso kan akeh lupute. Loh Mas Altaf, pasti rene. Kok mambu ae sih? Loh, tenan Din. Mulai ya. Temuli Mas, sopo o? Apa kon tap gering akon? Iya, Jar. Greges awakku, muta-muta terus ket mang masuk angin koyoke. Ngono iku sampean istirahat ta Mas, ora tambah rene. Ya gak apa-apa, Din, kan nyempetno ketemu awakmu sak durung budal. Ambil jaluk sepura, Din, aku sing wingi. Alah, gak apa-apa Mas, sing wis iku ya wis kok usah dibahas. Wis Din, tang budal kono lho. Iya Mas Jar, aku budal. Temenan lho ya, dijogo bapak ambek ibu dek kono. Iya, tenang, sampean gak usah kuwatir. Ya wis tak budal aku lek ngono. Ya hati-hati. Din, aku gak mbok salimi ta. Monggo Mas Tar. Ya wis, Jar, ngejar kopi aku tak mulai pisan. Oh, biadab kon ku tap rene-rene ngentekno kopi. Salah iki kopi terakhir gaenane adekku. Ya, siap. Ya, ini saya mau berangkat kok. Oke, siap. Waalaikumsalam. Loh, Dinda iku. Din! Loh, Mas Fatur. Iya, Din, sekate budal lah. Iya Mas Tur, te budal aku. Oh, Allah, tak terno timbang awakmu dhewean. Enggak usah Mas Tur, aja repot-repot. Aku wis pesen ojek online kok. Ya wis lah. Lah sampean tenan ndi Mas Tur? Iki yo kate rapat, Din, alhamdulillah no proyek anyar sing kate tak garap. Walah yo wis sing semangat lek ngono Mas Tur yo. Iya, Din. Oh iya, Din, aku sadurunge sepurane sing akeh. Wingi wis ngusir awakmu koyo ngono, terus aku nuduh tanpa bukti, aku malah gak enak ning awakmu, Din. Iya Mas Tur, gak apa-apa, sampean dhewe lo ya gak ngerti apa-apa soalé. Iya, Din. Oh iya, Din, aku ada sesuatu kayak awakmu. Apa iku Mas? Iki aku duwe gelang kembar loro. Nah, iki sebagai tanda permintaan maafku ambek awakmu cek gak lali karo aku. Walah, kok sampai segitune sih sampean Mas? Aku lo gak bakal lali mbek sampean. Iya, Din. Aku ya sepurane Mas Tur, lek semisal ono salah mbek sampean. Kamu gak ada salah kok, Din, ning aku. Permisi, atas nama Kak Dinda ya? Iya Mas, lo Mas ini lagi. Hehe, iya Mbak. Tujuannya mau kemana? Mau ke stasiun Mas. Kirain ke rumah saya. Alah, apa sih, Mas? Wis gak budal, Din. Iya Mas Tur, aku budal wis yo. Ya, hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Saya aplikasi ya Mbak. Iya Mas. Sini kopernya. Apa sih Mas iku? Loh, iku nak Fatur. Mereka keceplosan. Tur. Loh, Mbak Indri. Oi, Mbak Indri. Oi, Tur. Iki apa Mbak Indri? Iki lontong sayur, Tur. Lontong kae sapa? Iki gawe awakmu. Aku kok ngerepoti sih? Aku ora repot. Aduh, Dek. Wis mangan apa durung, Tur? Dorong Mbak Indri. Ndang panganen. Oke. Hei! Waduh, Mama rek. Alamat iki perang dunia. Lah apa sih kon iku mrene? Iki lho aku kadang ngekekno lontong sayur nang Fatur. Lapo kok ngamuk-ngamuk? Gak usah sok-sokan kon iku. Lho niatku apik kok. Wis Mbak Indri, sampean balik ae wis. Suwun lho lontonge. Ya Tur padha-padha nang dipangan yo. Ya, Pak Ya Indri. wis tak lanjut ater-ater. Nggih. Ancene Indri kok ngene iku Tur. Sampeyan niku mah.
Lah kamu kok malah nyalain mama sih? Walah, mama. Ya wis sepurane. Ya wis sak ngono mama belanja lagi. Minta uangnya po. Yo, kawakno. Wit maneh isoan. Yo. Wis tak budal kerja aku mah. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lontong sayur. Saatnya shopping, saatnya shopping. Rambutku ki apike tak model opo ya? Apa model api-api? Apa model avatar? Tapi koyoke apik model avatar. Hahaha. Lapo sih otong ngoco barang guayamen. Penyakit. Lek gak ngisro lak melok-melok. Lho, Tong, kon semiran ta, Tong? Tas tak omongi, mesti lek kate melok-melok kon. Aku semiran apa, Tong? Aku guru semiran kok kate nyemirno kon. Ya wis, kon semirano sih, mau aku semirno. Lah semiran mek siji pan cukup ta. Kon lek kepin gaya iku bondo. Kon kok marah-marah sih, Tong? Lek kurang tak tukokno mbek aku. Emang kon duwe duwe ya? Enggak. Ya wis sak cukupe iki ae, Van. Ya wis, kon tak semirno model apa? Avatar iku lho sing arep lincing. Oh ala Avatar. Oke, Tong, ACC. Van. Deloken Mbak Indri kok panganan iku lho. Enak iku. Kilo rek lontong sayur. Oh iya Mbak Indri aja repot-repot. Kon iku Tong. Ono acara apa, Indri? Kan acara apa-apa saking teater sepurane yo, gak iso ngekeki akeh-akeh. Oh, wis cukup iki Mbak Indri. Sepurane le Indri lek Tong kok ngene. Gak apa-apa. Yo wis aku tak lanjut sik yo. Ya le Indri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwun Le Indri. Kon iku Tong. Wis Van, saiki aku tak mangan. Kon sepirno aku dhisik. Kok enak kon Tong? Lah kon masih nantang nyemirno dhisik kok. Masa aku ya arep Tong lontong iku. Duh, Van kon iki asline aku tok iki sing dikeki. Kon kok ora eling Tong lek aku duwe ngono iku. Ya wis nyo. Tidak edeng lho, Van. Ngono Tong. Pan, lah aku kok ingai dodo tok sih. Dodone apa Tong? Iki lho sik akeh. Apane kok karekno dodone tok ngono lho. Ya wis iki buruanmu nyemirno aku. Gak usah njaluk semire kon, Bu. Oh, gak boleh begitu. Perjanjian di awal ya apa? Apes. Ya wis semirno aku cepetan. Oke. Kon sing kenal lho, Van, nek nyemirno. Oh, aman Tong. Pokok kudu model avatar. Oke. Lu Altap. Apa oleh? Loro kabeh awakku Mbak Indri greges ndas kuloro. Kilo lontong sayur. Tepak. Tak coba ya Mbak Indri. Cobaan. Enak Mbak Indri? Yo wis lanjut sama Am yo. Ya. Aku tak lanjut teater. Ya Mbak Indri, suwun. Assalamualaikum. Salam. Lapon toko-toko ini nangis. Apane aku gak sido dilamar arek. Hah? Ya apa maksudnya? Karena omnya dari Batur. Iya, Tap. Aku biyen ning Mas Fatur iku gara-gara mau lamarane arek. Terus? Tapi selama iki, Tap, aku sih gak iso lali karo Mas Fatur. Adikku lho sing ndek Mas Fatur. Nah terus? Apa kacau lamaran? Aku ditinggal lunga, Tap. Arek luwe milih arek liya timbang aku. Tambah guyu. Kapok, iku jenenge karma. Nangkane ta lah, dadare wedok iku aja koyo ulur keket. Nemplek rono. Kapok, emploken opo sing kok tandur, ya iku sing kok tuai. Walah, Tap, kok awake dhewe gak ngono ae. Wis, Tap. Tak mulai aku. Muli-muli, yo sopo sing ngarang? Seru kene kering, gas kuloro tambah kok ceritani. Mumet. Kok apakno siraku, Van? Diukep iki Tong, sing cepet garing. Ya wis saya ikon tak semirno. Model apa? Model sing Korea Tong. Oh, ya api pucuk-pucukan kene, Van yo. Oke. Bunga ini akan kuberikan kepada seseorang yang kucintai. Semoga orang itu bisa lulu kepadaku. Oh, Mbak Indri. Kumat wong iku. Ngene iki lak malah kegeren ta lek aku teko. Oh, Mbak Indri. Mas Munir. Loh, Mbak Indri. Memang kalau jodoh tidak akan kemana-mana. Opo ae sampean niku Mas Munir? Iki lho lontong sayur. Dungaran sampean perhatian ning aku. Perhatian. Sangke iki mangantar-antar Mas Munir. Ya wis iku sampean maem yo. Aku tak mulai. Udan iki.
Yo wis Mbak Indri, suwun yo. Sik Mbak Indri iki lho sampean gawa Apa iki Mas Munir? tanda sebagai cintaku padamu. Ngomong apa sampean niku Mas Munir? Ya wis tak balik sih Mas Munir. Yo sayang hati-hati, Hah? Sayang. sayang juga. Terus no Cak Munir, ngomong kok ngono. Yo Mbak Indri gak guyon-guyon. Tak tilikane sih masakane istriku tercinta iki. Enake. Enak rek dibae masakane istriku tercinta iki. Gak salah pilih aku. Saiki weteng wis wareg, wae keliling kampung. Kampung cek aman. Yo, udane moro-moro dewer sih. Assalamualaikum. Loh, kok gak nyauti mama? Di jero omah gak ono i. Wah, berarti durung mulai wong iki lek shopping. Mama iki penggaweane lho, dino-dino shopping ae. Carane ngene ya kok duit kuwi iki rek. Cuacane ya tepak pas, udan-udan penake ngopi ngene iki. Tapi mama gak ono. Ya maling gak dhewe wis mari ngono. Mas Matur. Oh, bogel sing golek mama sing metu bogel. Assalamualaikum. Salam. Kan di kok udan-udan gel. Kilo Mas, tumbas roti. Roti. Softtek kene gel, kok sapa kan? Kon ibu iku lho Mang Mas Tur. Ya wis setel apa kok mrene? Uang ngaji Mas Matur. Ya wis, nyoh 5.000 ae. Heeh, enggak apa-apa. Balik. Iya Mas Matur. Ki aku ya kate ngaji. Kalau gak ngaji senen ibu maneh. Ya wis, nang balik. Ya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan roti ya Mas. Enggak wis. Wis beliau. Yo, kata. Bogel iki ono ae. Nanti sih mama iki rek kok gak mulai-mulai. Tak telepone sih. Loh, di telepon memanggil. Oh, lah iki apa gonge? Delon blonjo apa ae iku? Kamu iki apa sih? Mama kita seko. Kok kamu wis muring-muring ini? Tapi kamu ring-ring ya apa, Mas? Sama niki lho, dino-dino shopping ae. Nakar pacane, Dron. Mbok sing eling, Mah. Kamu iki harusnya bersyukur loh, mama kok aku pinter gaya ngene iki. Bersyukur ya bersyukur, tapi aku le bersyukur meneh le duwe mama sing duwe rasa syukur, hemat, gak foya-foya. Walah, apa sih kamu iki? Wis yo, saiki mama pengen istirahat, capek. Ya wis lah, Ma. Aku gak enak kopi, Ma. Gawe dhewe, mama pengen istirahat, terus capek iki, tak ke dalam dulu. Ya, Ma. Walah, nasib. Duwe mama koyo ngene, senengane shopping terus. Carane iki yo duitku kukut. Tapi ya wis lah gak apa-apa demi kebahagiaane mama. Tong, semerku kok mek titing ini, Tong. Ya wis trimo on fan mau jadi karen-karen. Walah. Fan nyobain foto aku. Aku pengen melok foto, Tong. Tuh kon iki mesti melok-melok ae. Ya wis ayo. Gel. Ono apa, Mas? Tolong foto aku, Gel. Duh, ono ae. Yo. Kene. Hai Gel, sing ape yo? Iya, yo, Mas. Siji. Loro. Telu. Wis, Mas. Suwun yo Gel. Iya. Kon nggo opo iku, Gel? Anu iki, Mas, roti. Deloki sih. Ojo, Mas. Delok kok. Ojo. Deloki ta, Gel? Ojo ah, Mas. Tong. Ayo deloki, Gel. Apa iku, Gel? Roti, Mas. Roti apa? Yo roti, Mas. Delok ya, Gel. Oh, maksud sih sampean niku, Mas? Ayo tangan deloki, Gel. Mau, Mas. Gel, delok iki ta lah. Mau. Waduh, Mas mandi kira. Opo fan kon kok guyu? Roti iki. Roti apa? Enak, Lon. Kau roti ku Fan. Kancane ngotot ayo aja dibuka kok. Ngawur kon iku. Kon sing ngawur. Kon. Ya Kon. Kok malah debat dhewe sih wong loro iki? Kon iku. Wah, jadi fokus gendek. Awas kon, Gel. Ndase anyar wis ngelu. Lah ya, Tong, ndasmu no pantes dikeproi. Lek ndasku ya ojo. Yo ndasmu iku pantes dipentungi. Ya ndasmu lon kayak pragos. Sembarangan kon iku lek ngomong ndasku iki koyo apa-apa Korea. Waduh, dane kok tambah deres ngene rek. Wih, rambutnya otrek iso menyala ngono iki. Kok maling pin melok aku yo.
Tong. Ono unyir iki Mas Tong. Waduh, lak ngisro mari iki delon. Opo ae kon iku rek? Lak kali tok sih, kurang mari aku ngomong. Rambutmu kok apik dong. Wis, gak usah melok-melok iki urusan arek nom. Saman wis tuwek. Sing eling tak nir. Yo gak apa-apa ta. Lek ketemu istriku tercinta yo tambah wah. Sopo emange? Ya Mbak Indriku sayang ta. Wala nir, mulih. Nan keplak. Ngeri kali. Dan di model apa rambutnya sampean Cak Nir? Iki lho semiran pinggiring lho rek. Walah. Semire mang sono Van. Ono karo titik gak salah. Ayo Van tandangi Van. Oke, asli sih. Walah, ngene yo, rasane gak ono Dinda, iso sepi ngene. Kadang iku lek ono iku gregetno, lek gak ono iku ngangeni. Loh, Bule Indri nggawa panganan. Enak iku rupane. Yo jar, lontong sayur. Ono acara apa, Bule? Kok repot-repot? Orang ngerepoti, saking iku mang ngatur-atur nang tonggo-tonggo. Walah, yo wis Bule, enak iki. Ya wis aku tak balik sih yo, balik bogel, wis magrib gurung mulai-mulai. Oh iya Bule, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau niku tuh kok disegel, mulai mang isuk sampai sore gurung mulai-mulai. Wis magrib iki lho, ayo mulai. Dek suwe tong bilasi tong. Entenono sampe menit, Cak, baru bilasen. Kok suwe mentong tong. Lah entekku iki lho wingi, tas tak bilas mangisu. Padha tekku ya wingi. Alah ya wis lah, tak mulai aku. Wis magrib iki, nek dintani bojoku aku. Kon gak mulai pisan ah, wis magrib iki lho. Ya aku tak mulai, bosen aku delok kon. Mari butuhe nyingkre. Rambut baru bolo.